aku kajeng ngenalno kru-krune Jati Media kamu. Kru-krune Jati Media itu ono 5. Termasuk aku. Aku ndek kene iki dadi editor video. Dadi pemeran pembantu, pemeran pendukung kabeh. Tugas utamaku dadi editor video. Aku editor siji. Nah, kok ono liyan-liyane kok jelasno dhewe-dhewe. Sing pertama yaiku iki. Aku kru sing nomor 2. Ya. Aku kudu arek kene, tapi aku dadi arek kene. Ngerti maksudnya? Aku gak ngerti. Jenengku Bintoro. Aku iku bagian apa ya? Sing mbok delok aku bagian apa? Oh iya, aku iku bagian ngisi video. Yo, dadi pameran, dadi pendukung, pemeran utama, pemeran sampingan, iku aku. Tapi aku di kanca maneh. Yo iku. Aku iku gak penting sakjane di Jati Media. Muncul kadang-kadang. Sakjane aku iku posisiku dadi sekretaris oleh, pemeran pendukung oleh, jenengku Isti. Tapi aku dhewe kanca maneh. Yaiku Aku Mustafa rek, biasa diceluk yo wis parek karep tenare Cakto. Ya. Aku nang kene dadi salah siji krune Jati Media. Wis bareng wis ngarani aku editor loro jarene tapi. Aku dhewe kanca maneh rek. Arek isin. Iki lho rek. hei, halo, aku kru terakhir. Aku ning kene kru paling ganteng rek, paling gois ning kene. Aku ning kene sebagai kameramen. Jadi aku sing kameramen. Pokoknya aku sing kameramen wis pokoknya. Sing ono bawa kameramen aku wis pokoknya. Sebagai gambar aku wis pokoknya. Aku jenengku Ferdi rek. Kabeh gak apa-apa nyeluk aku Ferdi. Jenengku sale Ferdi. Ya jane jenengku Ferdi. Iya, makanya. Iya. Iki kru-krune Jati Media kabeh. Nah, wis kenal kabeh kan ya. Iki kru-krune Jati Media. Oh. Ferdai. Oke ya. Nah, ojo lali rek. Like, share, komen, subscribe. Yo, video kudu di-subscribe. Subscribe di video. Seorang Kono lho. Kono ya. Sebelahnya di sebelah. Channel iki. Terus apa mana, Bos? Mari subscribe, viewer ikut. Berarti kudu di repost. Yo, ojo lali repost. Bos, kancane ku ngerti. Oh, iki lho Jati Media. Iki lho sing bikin aku sembuyu. Kalau iki lho sing hibur aku. Lah, di repost. Bener kan? Bener kok. Yo, ojo lali. Follow IG-ne kene, follow IG kene. Kok ono kabeh iki nih? Oh, ndek kene ya? Kono ta ning kene? Ndek kono ta ndek kene? Kira iku. Oh iya wis. Kono. Iki ya. Iki Timus. Ono lho. Timus. Oh, ndek kono. Lah kok ngene kabeh rek. Iki ya. Iki ndek kono ya. Ambil ojo lali. Fanspage. Ini bisa. Ndek kene bisa. Ini bisa Oh, iya. ini tahu wis. Yo, oleh. Sampai kapan aku ngene rek? Yo, wis. Yo iku mau, iki kita kru Jati Media warna berlima. Yo iki pengen kenal, yo iki arek. Wajah-wajah yo iki. Video sing punya-punya yo iki arek. Sing kadang ganti peran, ganti wajah, yo tetep ae arek ngene ani. Paling yo si guru ngadu, si kudu sing begani. Kados kabeh. Nah, katus kabeh yo iku yo tetep ngene iki wajahe. Wis kados yo wis ngene iki arek. Wes, jangan lupa subscribe, like, atau repost dari sosmed-sosmed lain. Semoga kalian terhibur dengan karya-karya kami. Dadah, Pak. Yo. Terus subscribe Mati, Mati. Tiba-tiba mereka